Dara, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki Mbak Guang badi enten. Napa nggih badi enten iki lho. Badi enten perlu saitik niki ingin badi balesi gunem wong kalih. Lancar niki teng daerah Bojonegoro niki. Iki nembe persiapan. Lek apa ae lek iki sing mbok persiapno. Sarapane ku sarapane guang iki. Mumpung gak meneng. Iyo, kesunan wong e. Engko lek lesungan. Semoga. Lek iki enggak. Isine apa ae lha iki kok enggak ngene iki bering iki mbok wehno sapa kingko aku duwe dhuwit kok aku jajan lho niki enten negosari lha iki gedang bering. Ini gedang gone dhewe nggure omah apa toko? Omah. Oh. Pabrik gedang. Endhone gedang iki kayak gedang. Ini pelem kayak pelem. Walah. Ya walah kuntit-kuntit mau isi nang aku. Walah gudi-gudi tak. Wah, no. Tak sini-sini ya. Kuntit-kuntit. Ngajak wong piro? 15. Ayo. Berarti nggo welep iki nggo. Ya podo-podo ya. Mbangi nek ana aku dibisiki ibu. Pasane ku pripun nek? Nggih sanu. Alah kaya buyune ta wewah. Buyune kan tau. Ra tau wewah kan apa? Oh iya iya. Mereka sak monten nggih, Bu. Heeh. Ngomong lek kok wong. Ora, maksud e iki cara ngono iki ngimbangi nang ora apa-apa. Ngimbangi. Oh, ini ora edak kok, oleh tanggane dhewe. Ini hanya terdengar. Ada. Sarapan lek sarapan. Mirsa monggo sarapan karo sambel, lawet, tempe goreng. Waya wong turu gludak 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 kaya turu aku. Lah kok pinuk turu ae. Aku to masak. Goreng iki rambut wangi. Jam 3 gludak gludak gludak. Oh, enak. Wong lanang iki penak ya, karek kaya dhuwitnya. Ya. Iku iki apa iki apa iki apa iki apa. Mumet kae. Buah gini sapa nek? Maksudnya? Apa ya nek acara rung ring-ring ngantek mulih jam 12 ngarit rung pesen iki, rung pesen iku. Pesen kae lho rung iki. Tuh. Untungnya aku gak ngamukan. Ngamukan tak hajar kowe. Duh, gila lo. Ngipin ku sari. Iki mau yurung tempat tak entak lo. Mana sarapan dah? Kamu bareng ah? Sarapan lo. Yang sarapan sih bareng sarapan. Aku sarapan ngintap nih, cipit telah so entak. Nanti sarapan deh. Enak. Enak piringnya. Enggak ada sarapan, Mas. Ndek wis. Enak jajan. Wis mangan kok. Ana piring kono lho. Ndek ra piring ngono dicok.
Rawain di. Rawain di. Rawain yang kono. Baru jadi sego. Digoreng lele terus aku. Aku bilik pekan mang aku lah. Yo yo aku wegas. Tangi aku. Tapi harus tangi awak kesel kau tebak. Dodol mu pengai. Iki kau lewat ndi ae enak. Jalan ae apik. Iki kok enak iki kok ayo. Enak tapi kuwi enak mencepu. Lah temulus terus sumber terus jeblas ta. Lha ya hadoh. Ora. Ada pi wong temulus kene terus sumber kecetak jalan ae. Iya. Wong arah-arah iki kok wong lewat ngidul iki ya mubeng kole. Pindah apa pengen kena ya mas? Apa nih? Berkono lah ngoten. Pengen kena kan gua karek pengen nangkat hidang. Ngoten enak. Cara nyetak gitu, yo. Iki urung do teko guys iki anak-anak kok anak-anak iki saudara-saudara sing diajak iki urung do teko iki masih pagi noto. Iku lo guys noto. Sego iku akeh. Jalur sarapan. Noto-noto gawan, guys. Enggak mangke gurine tak pekno le yo. Ora kudungan, guys. Masane piye di enak, Bu? Asin. Kurang asin. Wis asin. Iya. Tambah lak nyet, nyet, nyet. Terus awake dikek kono to, kena lele. Gak ulek-ulek sendiri ini ya? Gak. Ini lo mantap. Iku yuk. Malah pring. Ini ngajak wong saidek ya. Ini wong dimonggu balesingan. Urung. Iya, apa-apa. Urung. Sepasar tuh ben karuan. Wah, urung. Urung gali. Pengantinnya dipinik. Gak lama tuh. Lumayan sosok tenggung ini tinggal tiket nasopo. Jadi pang dulu rem, kau alasu dulu rem. Ini kau mesti tak tegang lebih ya. Kau sarapan demo. Kau tunggu sarapan demo. Kau tak kayak mau beli baju pangan, demo. Mobilnya perjalanan. Nah, kau sih kayak di. Kau sarapan kau naya juga untuk kau naya jadi demo. Oh, mau. Lukis. Apa tiket nasopo? Tiket lebih santoyura. Hmm. Tadi ini aku gak sambok ingok di warung. Kok untuk masak sama ini kaki duit kon? Alhamdulillah ya Allah. Kebiasaan ini matur suwun. Sampun ningali channel Leguan Rujak terus. Diiwingi bayaran pemirsa. Nek tak anggu imbah imbah nih belum. Tak anggu imbah nyatar elep pemirsa. Yuk, karo karo iki. Apa rakyat dia leguang le? Gak, leguang kali. Juga itu. Aku ketok no eh. Oh, aku kan mergawe ae. Nang nuteng terus, engko ben bayaran. Oh, ben kena engko mantu. Ngono. Tak kei dhuwit ya aku cukup engko mangan lah engko. Kene ketugas e bar golek dhuwit. Leguang rujak ditonton terus, pokoknya seneng ra seneng ditonton terus nggih. Berkat panjenengan sedaya lho. Gajian di wingi. Lumayan. Lah iki tanggo iki tak niki duit apa iki? Arep duit YouTube. Mbek diwangi Rika. Kurang apa sana? Nang pedes. Agak seneng pedes kok. Nek mentah ya pedes. Iki sambal goreng kok. Mana? Mangga pengusaha madang lho. Pawai tempe mbek. Ele ele ele. Iki dinganu palapae. Kemangi, tak tandur lah kemangi sak pirang-pirang kalau nengku. Kemangi, tak ambil ni jangan. Aku yo petang jadi nak sarapan. Ayo ah. Pindang jupuk jajan ni sing pesenan. Kurang. Kurang. Aku pun jangan orang gawe. Lagi kan negosari mergo gedangnya yang harus mateng, tak gawe negosari. Pemirsanya ngongkon, gawe negosari, Lek. Gimpun tak gawe negosari, Neku.
Walah pesenane Bang Bang. Apa nih? Kusari nih. Iya pesenane pemirsa. Nek gedhe timbangane digawe nang Kusari apa digawe kowe? Monggo. Apa nak mas cucuk bulat bali? Bu, cerah main pekor rujak anak kecil itu. Sudah aku ngemalui le, tak turusin ya le yang. Numpak tak kini kono kok. Oke, ngelu mikir itu nong ber. Iya, aku lagi tuh. Masih pikir. Harpe. Bisa membayar lumayannya aku sih. Kak sarapan mas, enggak sarapan manusia, gue enak, jas, mantap deh. Bu, cina pengen nak nih. Segone tak lemesi. Jo, cek. Kau lemes-lemes enak kayak liwetan. Kamu tu enak lagi. Enak tu tetap pasti ngambil aku tetap enak. Orang pedes tak enak. Bukan bek tempe ya? Kak. Kak seneng tempe. Masa aku mak tempe malam ya. Kak seneng tempe, senengku semangka. Mantap e. Anakku loro. Dendi, Nena. Loro piye? Panas sih. Lagi mbayang-mbayai. Ah, tak tinggal piye? Ora jelek-jelek aku. Wis tak pesakno blantari ya sore. Sire piye? Ya, kusum. Mana itu cuaca apa ya? Kusum. Selam, dari kau Semarang di ini loh. Eh, apa kau Semarang? Mulai ngeluh. Ini pur? Pur. Yang gelanak loh. Lo penak porat lo ah kalau jeng-jeng-jeng anda ni kok penak kok. Enak senang. Lah masak enak kan pikirane urung kae urung kae urung kae urung kae yo bladran. Enak to sambel ku tanduk. Enak kok ora pedes kok. Santen tak gawe kok iki. Enak kok sak e dua pak lemangan. Semoga niki lho sedeng nanti iki karo mateng. Nanti nek ngene mateng iki nanyar, nek ngene mateng ngene. Masuk ke iki. Iki parane ngidul e. Ora ora, aku ya lurah kok, Mbok. Rene nak nak kok ane teka gak sinto. Mereka ana lagi pisan e. Kae ngidul ba. Cek aku ya enak ya. Nak. Kok sarine? Jadi.
Adus sik, Mas. Ya, adus. Wis, syuting bola. Wis siap-siap, adus syuting. Iya. Urung ke teko. Tamune urung ke teko sedhi lengkap. Aja sik, aku tak bar mangan sik. Tekone kok sik ae. Urung bar. Tak nang tak bar. Wis. Rebe tipe jajan nih, tipe timen. Mbok nanti ten tipe pesan roti ning kok toko ndi karo. Aku ya tahu sepeda montoran kok ono lho. Iya. Kali tidu kok ono. Rapatan. Lampu merah kae ngowe tanter. Ndak matekan blimbing. Iya. Karo sing anu nek perintah sapa kula iki popo-popo. Larut tanah, udah panas jalan. Harus apa? Usum kok aku ay berang-berang tino yang hatiku. Gue mau sarapan. Mau sarapan. Kangran metu sarapan ayo kan. Iya. Kilo gas lagi noto-notong kok iki digawakno negosari. Iki digawakno sego bungkus nanging kanggo mengko sing melu dolan mbalesi gunem. Lauke nggih menika kula aturi tempe kali niki. Kalih lele, kalih niki lalapane semangka. Niki ngombene kula kae ngombe kakuan nggih, kakuan iki. Niki kula kae kakuan iki pae teguh iki. Tak kongkon sarapan, go melok sarapan piye go? Halo. Bar. Aku prei apa enak gawe sedilok lho go aku. Anu, boleh bikin kombo beda. Iki lho tak. Iki kok mau naik iki kok. Kenapa? Kena. Naik mlebu ora. Naik muandes iki lho Bu. Aku kompo tuku ya sak pawirang-pirang lho iki kondiang iki. Iki tak lebokno iki dek kae diamano wong kuwi lho aku ki ora bali kan ta saiki. Lah iya. Lah sana kok diamano. Diamano san mantes. Wes sekian dulu sampe enak e. Ante. Oh inu juga. Aku wes kompo seneng sing kompo kawak-kawak ngono. Kompo kawak 30.000 ku lho tuku aku kuwi. Anggere ning pasar ki enek kompo apik padahal ku kompoku pirang-pirang yo sik tuku wae. Ora tau tak lebokno iki lho aku sak kapan-kapan ngompo ning kene. Ora iso ngamal liyane tak iso ngamal angin iki kan yo
seneng nyeneng nawang yo angel. Tapi tak mampir apa? Kalau pirang-pirang tu, awak tak kau janganan piring wisuk piring yo ngobos. Dia macam tu. Iya. Niki game pun tak doang salipun. Toto niki lek bang karek budal.